Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati ajmain amma ba'd. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama, para romo-romo kiai engkang kita hormati. Wabil khusus romo yai Gus Nandip saking Tayupati engkang kita hormati. Habib Nabil Al-Idrus saking Kudus ugi engkang kita hormati. Para sepuh bini sepuh, para bapak, para ibu engkang sami hadir wonten majelis menika engkang kita mulyakaken. Wabil khusus malih putra-putri kawula engkang dalu punika nangani masalah peresmian langgar menika engkang kita cintai. Saderengipun kita ngaturaken putompo engkang dados maksud tujuan saking panitia, semoga kita diraken nyawasaken syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pinanggihan wonten majelis ingkang mubarak maulid, majelis Maulidir Rasul kanthi kawontenan sehat wal afiat. Mugi makepalan kita sedaya wonten majelis menika kathah manfaat barokahipun. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rawuh ingkang kita hormati, judul ingkang penting dalu punika syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ingkang dipun paringaken. Syukur ingkang dipun nikmati dumateng sedaya hambanipun arupi nopo kemawon kedah dipun syukuri dinikmati kanthi sae-saenipun. Kanthi mekaten suasana menika sakit indah, suasana menika sakit nikmat punapa ingkang kita lampahi. Para rawuh ingkang kita hormati, wabil khusus kesyukuran menika ngeten Pak Bu. Wong iku iso ngrasakno nikmat mangan iso nikmat iku sarana ngeleh dhisik. Nek ngeleh wah meneng pir-pir, nek mangan iku apa wae nikmat. Sing sampean ora doyan nanging ngeleh temenan dipangan nikmat. Semanten ugi kehidupan panjenengan. Sing asale ora duwe saiki genten duwe. Dheben mangane sak puluhan saiki wis pirang-pirang puluhan. Iso nikmat. Iku jenengan iso ngrasakno nikmate wong iso mangan utawi wong sugih. Tapi niki nek dibalik wis wareg dikon mangan ga enak. Apa wae wujude sate ora enak. Semanten ugi jenengan nalikane pertemuan pertama, kemanten pertama, kedua, ketiga nikmat mergo disokong suasana ekonomi saking wong tua akeh, nikmat banget. Tapi bareng wong tua ora nyokong, ambruk brek sing ora iso mbugawe saiki dadi mbugawe. Rekasane ra karuan. Dalu punika sesuai kalilan kawula ingkang kawula aturaken niku wau. Perjalanan panjang langgar menika saking perjuangane bapak niku kula ingkang sakit ngraosaken piye payah getire susahe niku kawula. Kula niku sakit ngrasakno nangis gembur niku ketika ada pilihan. Wong sepuh sing jaler pun bapak pun boten wonten, kantun ibu. Ibu ijeh nyekolahno wong loro. Kesuasana ya Allah Gusti kula badhe sakit banget.
Napa niku? Adikku ingkang jenenge Sulastri iku tak tanding. Sing mutukno sekolah iku aku apa kuwe? Nek anjen kuwe senutukno langgar rumati aku tak ring Jakarta mbegahi. Tapi nek kowe milih sing nutukno sekolah aku, muga-muga aku kuat nutukno perjuangane wong tuwa. Niki lah momen suasana sing paling lepait ditelan. Adek kula medal sekolah teko banget iku kelas kali sangawi. Sangke niki kula berharap Allah Subhanahu wa taala paring ijol ingkang langkung sae. Alhamdulillah putrane adek kula Sulastri ana sing hafidho. Kula dekek priki dalam perjuangan. Niku ingkang suasana ingkang paling puait niku. Akhirnya perjalanan kita terus langsung berlanjut. Kalau saged nderekaken kuliah ngantos S1 niku alhamdulillah wa syukurillah Allah paring gampil sedayanipun. Perjuangan menika dugi titik niki dalu punika dipun syukuri. Paite kados mekaten perjuangan. Mila pramila para bapak sobara ibu ingkang kita hormati dalu punika suasana panjenengan gembira sakit tapi suasana prihatin tetap wonten. Mila ing mriki kawula ngawontenaken jamaah nariyah, jamaah tahlilan lan sanes-sanesipun doa pangestu kanthi selawat nariyah mubeng beng minggu niki kula dateke senjata perjuangan kawula supados perjuangan kawula menika dipun paringi lancar kados mekaten alhamdulillah. Menawi dipun runtut pembangunan menika kula nggih bingung, kabeh-kabeh do bingung, ning do bingung piye? Rumah kula niku wong mbangun ku kan kados wingenane nek kula kan njaluk angile ra karuan santap kono santap kene. Niki alhamdulillah niku kula mlampah niku digeret wong. Pak Sutris jenengan bangun langgar nggih. Sing kurang nopo? Kula nggih matur gipsene durung. Ana sing mara, Pak Sutris napa kula keramik lengkap ngoten. Pak Sutris ora usah kuatir pasire tak cukupi, ngoten nggih wonten. Ngoten niku kula sange bediting ngene. Dadedadedades dit alhamdulillah paringi lancar gancar mboten-mboten setunggal punapa. Mila pramila dalu punika sedaya panitia ingkang menyelenggarakan majelis syukuran peresmian menika ngaturaken matur nuwun sanget marhaban alan wa salam bi kuntrikum mboten saged atur piwales namun sedaya dipun wangsulaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para ibu, para bapak ingkang kita hormati, sehubungan kalian sumbangan ingkang panjenengan terapaken wonten mriki, insyaallah angger mriki njenengan ngamali njenengan, mboten wonten sing kecacar. Mboten wonten sing kecacar. Nggih ngamali njenengan. Njenengan mriki nggih panen nikmati ngamali njenengan. Njenengan benci niki nggih nikmati siksane ngamali njenengan. Lane aja wani-wani. Perkara kebangunan niki nggih ngamale estu amale panjenengan sedaya ingkang sae kangge seksi panjenengan. Brahmana monggo dalu punika manjataken syukur kita mugi Allah Subhanahu wa taala tansah tambah rahmat nikmat dumateng kita sedaya langgar menika saged manfaat berkah amin ya rabbal alamin. Kala wau penandhatanganan prasasti tiang kalih utawi Rama Yai ingkang setunggal Rama Yai Ulil Albab Arwani tanda tangan prasasti niku PCNU Kudus, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kudus,
bermaksud tujuan kaula langgar menika tetap mengajarkan faham Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo nek mirenge mriku-mriku niku kathah langgar-langgar sing tau masjid-masjid sing direbutan. Nggih ngoten niku. Ingkang kaping kalih niku suasana penandatanganan saking Ibu Kepala Desa Gundersari, apa tujuannya? Niki aset Gundersari nek diruntut nggih hasile langgar niki ana wong iku nulise isane pegon tok. Ora iso nulis Latin udah ora iso. Pegon pegon welucen lho pegon. Lapa-lapa tanda tangan ya pegon. Ana pegon wonten sing model saya kaya ngene iku. Napa niku? Mergo ndek SD ora arti, retine iku sekolah sore diniah teng mriki. Kados mekaten. Niku mila dados tentreme tentreme masyarakat mriki nggih sang. Muga-muga sang daerah mriki nggih. Mila ngantos saat menika filsafat ngeten nggih. Buktekno kula. Benar bisa disalahkan, kebenaran tidak terkalahkan. Elini napa niku? Benar bisa disalahkan, kebenaran tak terkalahkan. Saat ini terbukti. Oke. Monggo para bapak, para ibu, anak-anakku semuanya terus berjuang demi Isjul Islam wal Muslimin teng dukuh kita khususipun ngumumi dumateng sedaya masyarakat umumipun. Para rawuh ingkang kita hormati, ing akhiripun ngapunten ingkang kathah mbok bilih wonten kekirang elpun apa kemawon anggenipun nyelenggaraken majelis dalu punika nyuwun lumantar samudra pangapsami semanten ugi saking kawula wa mawfiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.